parni ku Pikri. Jare kon tuku kangkung diweni pecis 20 untuk makan kabeh. Ya Allah Pikri, kangkung. Abdi nggo pareng kangkung sakmene kae. Yo kerjare tuku Ya rono mak dagang. Tuku kangkung digaweni 20 iku. Mos arepe tuku kangkung loro nak gaweni pecis 1000. Ya Allah Pikri. Kari sing bener sira iku Pikri. Jare wonge. Alah, terus iku nak dienggo paran. Niki pesen basahan kangkung Bu, 20.000 dilayani sampeyan. Alah sira ku kari sing bener sira ku Pikri. Nak sira nggo parni kau. Ya Allah Pikri. Yo gengsi mak tuku siji to, Mak. Terus tawe kari dadi lare Pikri mangane tak wonten ngomong-ngomong. Dikongkon kita muring-muring mulai mau. Lha kono wae terserah sira Pikri. Mak iso nabut. Sing terserah mak sing demen gitu wae mbah wae. Terus kelenti kangkung suwi lengek mak ngabuti sira ku Pikri. Wong dodolan kangkung saiki. Bu. Tante. Tumbas kangkung. Bu. Mak ira butuh kangkung, tuku kangkung. Tukun takal. Kon dodol kangkung kok